Yati Sembanun Parci Bagong. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Sumber Agung kawasan Gede 66. Kula nggih ndherek atur panglipur Mas teng yang campur sari nggih matur sembanun sampun absen menika nggih. Kiput Pujianto. Assalamualaikum Nino. Waalaikumsalam. Saking Desa Margo Bakti Kecamatan Mesuji Kabupaten Oki Sumatera Selatan. Gabung kagem sedaya pandemen RWS kagem nyaring matur sembanun nggih sami-sami menika wonten malih Purwanise Pramono Danus Wiryo. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Itu siang saya selalu pokoknya barokah selalu dalam dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin ya. Jumar. Assalamualaikum Nino. Waalaikumsalam. Pucang anom brumbung. Bukan ketinggalan kula Mas. Ye. Sembanun sangat menika sampun mampir tengku yang campur sari. Bunur Kayati Laundry. Sambil puskesmas Ngronggot Lebung Mas kagem Mas Nuna bangku jadi gawe nyanding ayo ucek-ucek manjaku ki lho. Baik cuci motor menika nggih wilujeng siang absen Mas kula Mas Bu Mei Tirulor. Saya selalu nyanyi to Mas Ino Bu Mei Tirulor menika nyanyi apa? Ino nyuwun tembangi Mas Joko yaitu saking Nurana. Penggemar RWS saking Joko Solo. Mas Joko ini sebagai Nurana menika sing nuwun sewu Mas kula badhe nderek pirsa nopo leres mriki daleme Mas Nino asih. Oke, Mas Nino ngoten kan pasang panggung to ngoten iku didamel. Dadi jenenge diganti Mas Joko iso dadi sapa ae. Mas Joko. Nuwun sewu. Mereka ngono ku Mas Joko aduh pipiku gitu. Niki nggih matur sembah nuwun. Wonten maling kang sampun mampir. Oh sing saking anu mawon di niken nggih mawon nggih mangke. Mas Joko Mas Joko niku wau nggih. Wonten malih salajengipun niki ya Jatisari nyimak kemawon Mas kula Mas. Sugeng siang nggih. Sembah nuwun niki wonten malih Bu Desa Tulungagung Mas. Paman Cukur awu malih mriki mendung niki nggih sampun mendung malih nika. Purna Pari. Assalamualaikum Nino. Waalaikumsalam. Hadir laku ini manut kemauan lah. Ini terima kasih deh pokoknya nggih nek jam-jam yang menten iki wis rekos laku kadang kok yo keputer kadang yo gak soalé antri ini niki sampun kada. Assalamualaikum Nino. Waalaikumsalam nggih Pak Seno dusun Pengilen Mojokerep Lemahan. Nyuwun kapilut kemawon Mas kula Mas. Kapilut iki Purbalingga menika wonten Mas Sugiono sembah nuwun. Niki nggih sampun mampir tengah dicara goyang campur sari RWS. Oh dia naik kapisah tengri kapilut tinggi mangke cobilah wis pokoke disiapno kabeh lakon ingkang dipun remeni kapilut lho. Oke wonten malih salajengipun menika ingkang sampun mampir teng goyang campur sari RWS kados Rita Putri Tulungagung Mas Ino alun-alun Tulungagung Mas Ino alun-alun Tulungagung. Nggih mangke cobilah dipun oke maksudnya piye gimana? Jalu lagu ngono apa teng alun-alun. Rita Tulungagung hadir Mas Ino alun-alun Tulungagung. Oh ngenten to nggih. Matur sembah nuwun ugi salajengipun menika nggih wonten malih sugeng siang tak siang nggih sontene mungkin jam 3 langkung wonten pun sonten. Nah setengah 3 siang. Siang Mas Ino mergo mendung iki lho ketek sore Mas. Saking eslani selain jagul nika nyuwun gendingi Roro Jonggrangmu sing anu iki akeh. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Tulungagung sisih wetan panas mendung Nino sapi triputrane ayo ndang dicepani bendang Magler ngono lho Mas. Ayo to gitu jere. Gitu ayo laksana magito monggo.